mutusna cinta tanpa salah, kula ditinggal lunga. Apa sih kakang wis ora cintane ning kula, mungkin wis pose janji mong tinggal janji. Dadi saksi Nayaga, aktor desa mangkat yuk. Masih ngormati kanggo Mimi Ajat, Mama Ajat sekeluarga, kanggo masyarakat Limbangan, Bos wedus sing duwe gembalan ini. Bos Eko, kulalan sampean saling ngucap janji sehidup semati. Aktor desa kanggo sing duwe gembala elit, Papa Eko, Ibu Ija majikan, janjine sampean jare arep eman ning toang erengetan sing dadi kenangan. oh iya, Mama Ajat, Mimi Ajat tercipta, Bapak Eko, wong Limbangan, bakal wong urip iku akeh kenangane Jawa, rintangane akeh pisan wah. MLC Kanggo sing duwe kuningan timur sekabehe bae, MC sing Audio ngene iso bokso wah boksor Agolo, Bapak Endang, kanggo Bos Senari, Bos Kaji Senari. Udin, nang ngapa sampean mutusna cinta tanpa salah, kula ditinggal lunga. Salah apa kita Kang? nok rasane keder ngungkapakene ning kana anak ning kene anak. Angapa sih kakang wis ora demen cintane ning seno, mungkin wis pose janji mong tinggal janji toang eretan sing dadi saksi ning toang eretan kulalan sampeyan
saling ucap janji sehidup semati. Janjinya Rongko sampean kenami. palsu. Sing arane wong urip ora salah dosa, ora salah lamun misale nglakoni salah mi. Bakal beli prengeng laguna salah dadi wong mati bae ah. Aktor desa Bapak Eko Bika Production Lempong Sek dan Likti Wong Limbangan Martin Wanda Videotron sing duwe gembala elit Sinde gembala elit MC saya. Audio Nangapa sampean mengutus cinta tanpa salah kula ditinggal lunga. nangise blesak tangi. Oh. Angapa sih kakang wis ora demen cinta neni kula mungkin wis bosen janji mong tinggal janji toang eretan sing dadi saksi Bapak Eko, Ibu Ija, janjine sampeyan Riwin Sina, jare arep eman yakin bisa eman. ning toang erengetan sing jadi kenangan Senop, iya ang rongokaken wong lanang arep ngomong. ngerongokaken saya ya kan Wong lanang apa lanangi? wong wadon apa Wong wadon wadon asal misale orang ladeni wong lanang sejen, wong lanang bakal ngladeni wong wadon sejen. oh masa Kenangane ning perapatan, perapatan apa Limbangan, hidup perapatan nih gua arane setamplat Bapak Eko, Bos Wedus, Ibu Ija sekeluarga kanggo Bos Wong Eko Limbangan sing duwe gembala elit. Nang apa sampean mutus cinta tanpa salah kula ditinggal lunga. Maaf, Tiada maaf bagimu. rumput tetangga lebih menggoda. Angapa sih kakang wis ora demen cinta neni kula mungkin wis bosen janji mong tinggal janji eretan sing dadi saksi ning toang eretan kula lan sampeyan saling ngucap janji sehidup semati. Aduh, orang bisa Orang bisa Ucul. copot. Aduh, Aduh, kenang penyakit gancet. Erwin, Kakak Ji Udin.